Wis kanggo ngono wis. Den prayitna semuriris eka bali Kandayani Trisanya Gilar semedi tengeng latar mileng ngono milang ngono lintang abima saade di tengah ngelantar
manira ing padukuhan Karang Kabulutan ya winastan ing Karang Kadempel ya sinebat ing Klampis Ireng ya sinebat ing Karang Tumaritis mila winastan Karang Kabulutan ya Karang Kadempel awit bumine subur sugih ulu wektu pala kapendhem pala gumandul pala kasimpar miang Palawija satemah anggesangi para kawula sak dusun ing Karang Kabulutan. Karang Tumaritis karena kaing toya pancuran kang mijil saking sendhang lan tlaga kang ilinira pinara-para selangira tinalang-talang mila kasebat Klampis Ireng awit sak tengahing padukuhan wonten wit klampis ingkang ulesira cemeng nuju ari kalenggan sajuga sang Pamong Agung ingkang waosi padukuhan kasebating ajeng nembe petenging pegalih awit kawontenan para bendara ing Pandhawa ing samya oncat saking negari Ngamarta datan uninga anengge kacapuh sinten to ingkang pinaka dadi kegununganing padukuhan iya menika pamonging Pandhawa Ki Lurasmar Badranaya Nayantaka Bojogati Margawuh Duda Hanang Gunung ingkang natkala semanten nampi suwanira putra tetiga ingkang Tembayun Ki Lurah Nalagaring Panenggak Ki Lurah Betuk Kantong Bolong Ragil Ki Lurah Bagong sakpoyo tanggap ing sasmita arsa kuruk mengdaya iki dereng kawijil kepareng lucitaning griya sawusnya sumedi tititundha gagating ngarang Trisunti winayang jati kapat mongko kalimo candala mongko kalimo candala ae yana leng-leng jagat sanyata
Patu pate kula leneng pangirite kebudungkul sasise sapiku marang pangirite kebudungkul nanggung Kotra tundha bekek ukek sak tulita umbel-umbel dole kowe anakku wong telu banjur padha tangkap ing sasmita yen bapakmu kaginandang Sungkawa jalaran bendaramu Pandhawa linggar saka kraton Ngamarta tanpa taren tinaren apa meneh ing sak derajate Semar radi pamiti kamangka sak kendrane para bendaramu Pandhawa ki rikala semana Nalagaring Petruk Bagong dirungokke aku ki banjur ngimpi ayo seket ngimpi napa Pak ayo ayo seket seket kira-kira engko iso batang ra aku leh opah 50 impenmu ki apa karo ajine yo goto-goto wis Blitung tak dondomi lambemu bocorke wadi kowe ki bapak gek susah mah clemang-clemong aku ki nampa impen kok aneh banget gek kamangka impen kemau tiba dina merga jemuah pon jemuah kuwi 6 pon kuwi 7 13 nek dipara telu turah siji mongko impene Sasmintani roh Dara Dasih Cakrabawa tiba Dara Dasih iki bakal numusi impen apa Pak cobi kula doleh nek jen kowe anakku mbarep sing pinter iki batangan bapakmu kuwi rikala semana ngimpi nampa Sasmita karang kabulutan pedukuhan kene kuwi kebanjiran bandang tanpa sangkan kamangka butek banyine kok ning kono kuwi aku kentir bareng aku kentir ing toya kemau aku arep golek pitulungan mak gragap lah kok wis tangi nganu mah cing lewat impen kuwi tiba becik apik sae pun sae impen niku pedukuhan karang kabulutan kedatengan banjir bandang ateges bapak arep kerjeken arep laris le nyemar kowe nganggo sanggar reksa budaya yakin laris saya nang ngrungokne sing gampang aku seneng banget gambangi suluk iki jan iso kaya banyu milih apik kok nah terus banyune butek kuwi ateges merga ana lendute utawa walet walet kuwi bondo donya terus kentir kuwi tegese bapak arek angler arek ayem arep glenter rezekine oleh 50 ayem
Kok ora cocok karo penemuku, batinku ora cocok. Coba Bagong. Awang semene iki sing mentes meng aku kok. Sing jenengane impen. Ngene bapak mau impenku ya, Pak. Nek cara kowe kepiye? Werdekno. Impen kuwi mergo nganu, Pak. Mergo bapak nganu to, ngimpi to? Heeh. Mergo bapak turu. Ora ana wong melek kok ngimpi, nek ora wong ngalamun. Tenan kok ngalamunke iki lumayan iki, 50-50. Kok ngono kok es mundur kene. Ora ketemu. Petruk. Ha impene bapak niku jane werdinipun boten sae, Pak. Miturut dhateng pemanggih kula menika bapak badhe nampi sambikala. Kamangka boten tebih lan boten dangu badhe nempuh kalian Bapak Badranaya. Kowe pinter cocok karo batinku. Nek kowe jan pinter to. Aku kuwi ngimpi nemu mas. Kuwi werdine apa? Le ngimpi dina apa? Le ngimpi dina Setu Kliwon. Setu kuwi 9 Kliwon 8 17. Dipara 3 turah loro ateges ndara dasi numusi gong. Nemu mas tegese kowe ora bakal dawa umurmu arep ngemasi kaperloyo. Mongko tiba jumlah 17 kuwi tiba dina ateges paling suwe umurmu kari 7 dina. Nganu kok ora sida ngimpenku nganu kok Selasa Wage kok. Selasa kuwi 3 Wage kuwi 4 7 ateges malah garek 7 dina. Nganu kok ora sida ngimpi. Aku ki dina kuwi mah ora sida apa-apa ora ngimpi. Madol dibedhek yo ora apik. Sengit aku. Ketua kok marah-marahke ora. Ora nges nek ngene iki. Wara-warane Jalidin. Apa dibedheki. Semareka den prayitna. Semuri resiko bali eko bali titiyoni gandayani trisanya purnama sasi kilar-kilar semeti tengahing latar milangono lintang bima sakti Kocapo Kancarita utusan saking nagari Ngastina praptanira Dyan Arjuna Dyan Werkudara.
sak tulita umel-umel. Nala gareng iki bendaramu Werkudara. Kabare negara Ngastina kok ki kondur ki ge ana apa Nala gareng. Pun diantepi mawon, ditataki apa-apa ki, Pak. Mangke to, Gus, sak sampunipun lenggah. Mangke Raharja bekti kula kunjuk yo. Pangestu muranul sawiji apa? Ndara manggih kasugengan Ndara. Ya Nala Garing. Raharja Gus. Iya Petruk. Slamet Gus. Iya Bagong. Sembah bekti kula kunjuk Ndara Werkudara. Ya tak tampa budya pangastawaku tampanono. Nuwun kapundi wenten sanga ndadosaken jimat paripih. Bekti kula kunjuk Gus. Iya Petruk. Budya pangastawaku tampan. Nuwun kapundi wenten mestaka. Bekti kula kunjuk Gus. Iya Bagong. Pangestuku tampanono. Walik. Men ndak didhisiki kok. Kadingaren janur gunung Ndara Werkudara. Rawuh wonten rompok kula menika wonten wigatos menapa. Dinuta marang Yai Napa Jaka Pitana kakangku. Lan Rama Penemban kang pinaka dadi bapa guruning Pandhawa lan Kurawa. Saka kersane Begawan Surya Wasesa Semar kudu melu aku dina iki supaya nekseni anggone Pandhawa padha tandha tapasta nampa bumi Ngastina. Atos-atos lho, panjenengan menika satriya ingkang wicaksana. Panjenengan kula caosi pasemon kedah cekelan waton ingkang kenceng. Ora butuh perjangamu. Kula niku dados pemomong ndara-ndara kula samya kendran menika kula mboten dipun pamiti. Lah kula kok badhe dipun beta wonten Ngastina mriku gek wonten apa niki Mang? Mung kari gelem apa ora? Yen gelem kowe slamet, yen ora gelem tak boyong tak ruda paripeksa. Duka yayah sinibi mejut pepadoning lanthi jojo bangawing-wingis tinampuing muka kabaran nang tinampuing muka kabaran nang jagat dewa Bathara. Sampeyan ngucap rasane bapak kula badhe dipun rada paripeksa. Kowe rasah melu-melu. Iki dudu perkaramu. Yen bapakmu beguguk malah tak pateni. Bah, bapak kula. Kula ketemu bapak ming siji. Pira-pira isih dawa umure. Kok sampeyan ngucap rasane sedanipun bapak kula mboten trima. Tak wet-wet umure, mula kae tak rabekke meneh karo wong Kali Gintung. Mergo pancen tak wet-wet kok. Banjur wong liya kok arep ngucap rasane patine bapak, ha? Aku ora trima. Kowe mrina karo bapakmu. Apa bakal katutake dosamu? Apa wani karo Werkudara? Sing tak wedeni apamu? Kenging ngucap rasane sirnanipun Bapak Semar ya gilang-gilang kunarwane loro kae. Kowe kok kunar porek mbok batang. Kowe iki rasa slewet, aku gawe nantang. Aku gawe nantang kowe rasa melu-melu. Khusus Jawa tok wae rasa ngopo-ngopo kowe. Dobrus. Sak menika
Panjenengan mboten inget yen bapak kula agung. Lelabetanipun tumrap Bendoro. Lah kok sampean badhe ngucap rasane bapak kula diruda paripeksa. Reng kowe iki mbok rasa nantang alah yung. Ibarate kowe iki mengkur timun mungsuh duren. Kowe iki nesu. Nesu no. Menceleng kaya ngene kok ora nesu. Menceleng kok ora medeni wong mripanmu ting selebar. Karang kira kowe iki. Yen kaya mengkono aku ora trima. Ayo gareng tak katutke. Metu jopo sik. Gareng ki banggane sepira to. Sepira kekuatane gareng kok nantang Ndara, Werkudara. Kanggo piye ya, Gong? Didak mecedel ming wong kauret ngono kok. Ya saiki ngene, Gong, ditututi. Mengko nek pancen didak karo Ndara Werkudara ditulungi wong loro. Ya ditututi lho ya. Tulungono dipidak Ndara Werkudara tungkake pas guluku. Nek kemajuan pas weteng ora jeblok. Ayo sambato. Aja maju buka siji bareng ngomoro. Kowe mrina tak pateni sisan. Gus, manginget nggih. Gareng niku labetanipun sampun matumpa-tumpa dhateng panjenengan. Panjenengan angsal negari Ngamarta menika nggih labu-labetipun kakang kula Gareng kalian kula barang niki. Kabecikanipun kakang kula Gareng niku pun matumpuk-tumpuk wis ora berduli. Kebeciane Punakawan bakal ilang mung mergo wani nantang karo aku. Nggih lah. Ngeten nggih. Tak aturi menggalih upaminipun panjenengan menang kalian Kang Gareng niku mboten nonton kondange lumrah ming mungsuh Gareng niku napa mboten ngisini-isini rasa srewet. Aduh, Truk. Gong wis kok kono, Gong. Karemu sikile Ndara Werkudara mengko tak cekel tak seret engko nek wis pidakane sikile Ndara Werkudara kemidak Gareng wis uwal engko Gareng ki pokoke dilorot. Aja ngantek kesuwen. Iki engko nek kowe wis nyeneng sikile Ndara Werkudara terus aku nyeneng Gareng iya. Lek rembukan le rada suwe ya munyuk-munyuk. Kene iki selamat cedel maju omong bae umbus. Ayo. Ngati-hati lho, Duk. Ngati-hati lho, Duk. Aduh. Gong, gong. Gek diceneng kepiye tangane ming loro e. Njaluk tulung jiliding po. Ah, jan tikus kok kowe. Pisane, Truk, pisane ya. Candak. Candak kowe ayo.
sukses. Gareng kecekel truk ya. Oi. Wes pokoke iso kecekel ya. Iki to Gareng kecekel ning mati. Wah, kowe iki jan kecekel ning mati ya. Padha karo dipateni Ndara Werkudara tok du karo watu. Karang ana tumpuan material ngarepan mau ya. Selak kesusu e. Sirahe Gareng jan wis mengkap-mengkap kuwi. Sake aku ro Gareng. Mati tenan. Mati nek kuwi jelas, Truk. Ya wis ngene Kang Gareng. Nek kowe cen isih urip, ming-ming semaput ora ujar gaul kowe sesuk nanggonku mangano sak karepmu bebas. Tak ujo apa-apa pokoke. Semono Gareng nek kowe pancen isih urip mangono enak nanggonku tak belehke sapu. Sapi. Aku nak gara muni sapi ngono mah. Kono mak dingil. Nagih janji ya. Jare nak aku sih urip, aku kon nanggonmu. Mangan sak karepe ya bojomu kon tata-tata terus ngliwet. Mbelek entrok apa? Aku tak mangan bebas nanggonmu sak karepku. Kowe janji sing janji sapa? Cetha aku muni mangono nanggonku. Sak karepmu bebas tak ujo ning nggawa dhewe. Yo aku njaluk. Oh, jan tikus kabeh. Iki Ndara Werkudara sik mbledhik awake dhewe. Nganu to piye carane? Ha ngene. Ndara Werkudara ka atas sabene. Perang karo Punakawan kuwi angger engko mlayu bebeda saka mburi saka ngarep. Yen ngoyak kowe mengko Ndara Werkudara cokotik bokonge. Kowe ben ngoyak aku genti. Nek wis ngoyak aku genti kowe nyokot bokonge Ndara Werkudara saka mburi genti ngoyak kowe. Ane wis kesel ayo kelentreng-kelentreng lunga. Siap ngono lho ya. Melayu candak sudet wetengmu mercedil. Waduh, truk gek dicokot bokonge Noni Aprilia. Ojo Melayu mati diri aku. Sawah iki cuwok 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 cuwok. Nyemplung sawah Ndara Werkudara nututi. Oke, Ndara Werkudara nek aku ngilang ora bakal nututi. Mumpung ana suket nggon banyu rada jero, tak nggone kungkum. Wis delik kene iki.
Bagong nendi tak oyak nyemplung sawah dalan ming siji iki kono lesah kene ya lesah kok Bagong banjur iso ilang apa mata kaji penglimuran iki kono sarung kotak-kotak iki mengko yen sarung tak junjung ana Bagonge candak wetenge sudet mecedil pelupuk-pelupuk kok mambu gondo amis bacin mengko ki batange menungso sing ora kerumat ana swara tanpa rupaku wedi oh Tuhan yang Maha Esa, terima kasih kamu telah menyelamatkan nyawa saya. Sumpah demi Allah aku nek ngentut atabu dhewe mergo iso nyelametke nyawaku. Lumayan iki snack saka Pak Darun iki. Lumayan. Piye, Gong? Nyo. Sem. Wong kok senengane ingkar janji. Lah piye to? Cetha Ndara Werkudara nguyak aku nyokot. Kudune nyokot bokoke Ndara Werkudara saka mburi mah kowe balik. Aku iki kesel. Aku dalang ngomong pasang kelir barang dhewe. Dadi ra iso maksimal kono kekeselan sike. Mula nek omong ki cok tepat. Kok isik kelingan Bu Mamur mau aku ya. Wah, aku terima mundur. Ora iso tak go mergo anak-anake Semar padha mbelani aku rumangsa kajibuan wis mangsa bodho aku ora iso boyong kaki Semar sampun kula lenggah sekeca mangke kula iki badhe ngrampungi Kakang Semar. Asta Jemparing paso mati biyo linepasaken tumamot jajal kiluras Marbodrolaya senajan ing kono ketaman Jemparing estinipun boten sira mergolayu amung katempuh Jemparing sigra lebur Jagatira Kilos Marbodrolaya sak nyatane iku bablas sowan ngundarandir bawana Sanghyang Padawedana.
bapak mati. Bapak kena jemparingi Dara Janaka. Mongko sedane bapak ki ora ninggal kuwanda nanti, Tru. Rasa aja nangis. Pati urip ki gumantung ana ngarsane Gusti. Panjenengan wis kinudran bapak tekan sempono. Ya wis diikhlasake. Ya Agong, ning yo kepiye bapak ki kok kabul karo iki kepiye? Rasa aja nangis, kabeh-kabeh iki wis tinakdir. Kok ngono kok ditangisi? Mbok wengi sing tatake. Wong dhewe ya kewer-kewer ngono kok. Saiki ngene Kang Garing. Iki gandeng ana kahanan kaya mengkene, awake dhewe kudu nak yenake mbuktekake carane sowan Ngundaratir Bawana. Mbok menawa mengko pukulun padunang priksa dununge bapak yes gliak-gliak yen kaya ngono. Yo wis yo. Saking cinarita gelis kang munggel kawi pinangka sabeting cinarita inggih kacampuk ing kono kagambaraken adeking kayangan Ngundaratir Bawana. Sang Hyang Pukulun padha wenang ingkos nampi sowanira ingkang wayah Sang Hyang Ismaya pareng lucitandriya. Sasongko wus rumangsang wayah sumuluh amadangipun caing gunung-gunung sirna kumedhaping Kartika kasurotane wengem pratangga mijil Pratandha wis gagat rahina ana tinempuing samirana ing gegana katon Bramarkata Pratandha yen ta wis gagat enjang kapyarsa swaraning manuk Sri Gunting Hong Hujualati Sang Ayu Palungguhan ulun mbuya pangling sowane wayah ulun Ismaya padha kanthi basuki
nuwun pangestu dalem Eyang Pukulun winantu karan bekti kula kunjuk Pukulun. Ulun tampa lawar pudi pangastuti ulun tumuli tampan ana Ismaya. Nuwun kapundi wenten mestaka dadosaken jimat. Apa marmane jeneng sira sowan sowan kula sepisan denang ngaturaken sungguh mongko kalih ngaturaken Purwa Madya Wusana. Purwa Madya Wusana rikala semanten dara-dara kula bendara ing Amarta samya kendran. Manjing samya meguru kaliyan pendhita ing mapan wonten negari Ngastina. Niki wau kula dipun purugi Ndara Bratasena kaliyan Ndara Janaka ing isinipun kula supados sowan nekseni Pandhawa anggenipun nampi negari Ngastina. Sigar semangka kanthi sarana tandha tapak asta. Lah sakmenika kula tak nyuwun pirsa. Estunipun perang Baratayuda menika badhe dumadi menapa boten? Mesti bakal dumadi merga iku wis karepta marang Jawata kodrating kang maha kuwasa. Merga perang Baratayuda iku perang katemenan. Ingkang isine kanggo nyaring kejujuran. Yen pancen becik bakal ketitik, yen ala bakal ketara. Munggahing sapa gawe nganggo ngunduh wing pangarti sapa sing salah bakal seleh. Tentu badhe dumadi mengkono Ismaya. Lajeng kula nyuwun priksa, Pandhawa menika mangke badhe unggul yudanipun menapa boten? Manut pangriptani para dewa, Pandhawa kudu unggul jayati. Nanging seranane bata ing Pandhawa wayah ulun Bathara Kresna kudu nggenturake tapa ana Bali Kambang. Sakwise tapa ana Bali Kambang mengko banjur Kembang Puspita Wijaya Kusuma iku disuwun karo Jawata lirune mengko Jitapsara, yaiku buku tandinganing para senopati, tandingane para senopati siji lan sijine. Oh, nggih. Lah pendhita ing wonten negari Ngastina menika tentunipun badhe mitenah kadang kula Pandhawa mengkono Ismaya. Lajeng caranipun anggen kula nulungi supados kula saged mboyong dara-dara kula Pandhawa menika caranipun kados pundi? Ya saiki mungkin jeneng kita ulun dandani dadi Dewa Bagus. Banjur sakwise dadi pendhita Dewa Bagus ngaku yen to pendhita kang kabur kanginan tanpa dongko tanpa papan. Ing kono mengko banjur jeneng kita bakal bisa nulungi bendara kita kang ana negara Ngastina mengkono Ismaya. Semerah hina semobang iwang aruna katinetraning aku rampuh sabdaning kukila ringkani gura sangketer kini dunganing gung Lirawu sing ngampini panca bebetoking ayamana kocapo kacarita Sangjang Ismana ing kono den dandosi pukulun padha menang salah kedaden dadi Dewa Bagus mangkono caritane.
bagus dumadung dawuh Hyang Bukulen. Mula aja nganti kawistara mlaku samudana jeneng kita ngaku pendhita ingkang peparap. Begawan Cahya Ndadari lajeng anggen kula badhe mitulungi sadurunge mitulungi Pandhawa kadangmu tuwa kang wektu iki dadi pasiksan ana-wana glagah tinunu enggal tulungana Koko Prabu Baladewa mengkono yen mekaten kepareng nyuwun pamit sadurunge nulungi Baladewa ketemu karo Bathara Kresna ana kekendhiting Gunung Jamurdipa Sendika. Ngapreng kasangsayan mulata ing gegono katon bromaring kanta Truk ana apa urung nganti tekan ngondalan Dirbawana iki malah ketemu karo pendhita sapa ya Truk iya jal tak nyuwun prisa. Aduh, ana pendhita kok bagus. Jaman nomku ngono kuwi apa ya, Truk? Alah, plek. Kowe kok ngono. Nek kowe iki bagus nah bojomu ora do lunga, Gong. Melah cerewet. Mangke katitik dateng Udawedana kalian agemanipun panjenengan kok pendhita. Pendhita saking pundi sinten ki dados peparapipun? Ya ditepungake iki pendhita Kumliang Kendang Kabur Kanginan. Aku ingkang peparap Begawan Cahya Ndadari. Lah kowe sapa? Kula menika Nala Garing, kula Petruk. Kula anu Bagong. Anake Semar, sampeyan weruh bapak kula mboten. Tak matke saka kedoan ki mau ki lho ganti kaya bapak, ning kok bagus. Wah, dudu ki bapak kok ngono. Aku kon muni blegekku ya ora iso. Kowe bakal sowan ana ngendi? Kula menika badhe sowan wonten kayangan Ngondaran Dirbawana badhe nakyenaken nyuwun prisa bapak kula niku wong kenging jemparing Ndara Janaka awit puguh mboten kersa dipun boyong wonten Ngastina dijemparing sirna. Lah sedanipun bapak menika kok mboten nilar kuwanda musna kajumpana angin. Lah ing dewa ngandum para niku saged priksa saestu namung pukulan padha wenang. Kula ajeng mrika wis rasah perlu sowan Ngondaran Dirbawana. Yen kowe miturut karo aku, manut karo aku bakal saguh goleki bapakmu. Ampun celemongan sampeyan. Bapak niku pun seda. Kemulan goleke. Yen kowe percaya karo aku, bapakmu isih urip. Ora ngandel.
Yen kowe ora percaya ya wis. Wis saiki ayo padha goleki Sinuwun Ndarawati. Iku mengko kinayu lantaran aku ketemu karo kadang-kadangmu lan bendaramu Pandhawa. Nalagaring mangkat. Petruk mangkat. Sentika. Ning yakin to Bapak ketemu nek kula miturut pijenengan manut karo aku bakal ketemu. Mangkat truk ya. Kowe kok ora mangkat? Ajeng mangkat memeng. Lemes ngerti. Calon iki ngerti dadi lemes. Ngerti kepiye sampean niku mung ngapusi kula ora bakal ketemu bapak yen ora percaya tak kandhani bapakmu ki aku ya bapakmu ki yo aku alah bel gedes bapak kok bagus kok ngono sampean muni blegek-kukek ya ora iso. Wis pokoke niki kula mboten ajeng lunga-lunga nek panjenengan mboten yakinke nek bapak niku tesih urip. Isih urip. Buktinipun ya saiki ngene. Ning aku weling suket godhong aja nganti krungu. Kowe bakal ngerti. Iki epek-epekku tontonan sapa? Hah? Semar, Bapak. Bapak tenan iki. Malah kesetrum aku. Jan yakin iki. Wis semangat ki aku, ngerti wis. Yakin iki Bapak Semar. Ning ati-ati, aja omong sapa-sapa yen kowe nganti nggunrong mos. Ora iso nyimpen wadi, kowe bakal kena walatku. Siap. Kula ki wedi nganu kok wewaler kok. Beres wis. Wis kono mangkat to. Supaya jujuk kekenditing Gunung Jamur 3. Oke. Nyuwun pamit Pak, nyuwun tambah pangestu. Dadah, dadah Bapak. Sinaying gelung mangruk mining manggelung mangruk mining cakra baskara Dewi kramanira lir sang gunung mangeling ana daning gunung pancat nyono duk winetik winejang sang Padmanaba Petruk Nalagaring Bagong urung nganti tekan kekenditing Gunung Jamur Dipa ki malah wis ketemu.
Bagong Garing Petruk. Nggih. Lah kok kowe karo pendhita iki sapa? Oh sampean iki ora dong kok. Dadi pengayom kok senengan iki dhewe-dhewe. Nganti bapak kula ki seda mergo sampean iki wis ngilapake kali bapak kelalen. Biasane kon tata gamelan ra dicek. Bapakmu seda kena. Iki mau disedani karo Ndara Janaka mergo utusan Ngastina. Ya wis angkus tanggaping sasmita. Pirsa mboten nek bapak kula niku pun seda, ora ngerti. Demene ora layat. Wong layat kok demene. Amit sewu penemban. Kepareng kula badhe nila krama. Paduka menika pendhita saking sinten dados peparanipun? Amit sewu aku numpak krama. Bathara Kresna aku pendhita kang kumendhang kliyang kabur kanginan tanpa dongko tanpa papan. Aku Begawan Cahya Ndadari. Saged kepanggihan kalian Punakawan. Biak iki dheweke bakal ngopati Ki Lurah Semar. Mergo ngertine bapakne wis do mati. Ngertine bapakne wis mati banjur arep sowan Kundarandir Bawana. Aku ya saka Kundarandir Bawana. Aku bisa nundung pendhita sing mapan ana negara Ngastina yen aku nulungi Kadang Werda Baladewa. Kadang kula Werda Kaka Prabu Baladewa. Iya saiki ana cengkremane mungsuh ana tengahing wana. Dadi pasiksaning mungsuh. Mula jeneng sira ayu tata-tata. Tulungana kakangmu Bathara Kresna. Agi wae bisa mboyong Pandhawa. Yen mekaten kepareng nyuwun pamit nyuwun tambahing pangestu. Namung kula suwun dipun ulataken saking katebian. Garing Petruk melu aku. Aja omong sapa-sapa yen aku kuwi Semar. Nggih pun. Sing tak omong Agi Petruk kok mau tenan iku. Aku omong apa? Aja omong sapa-sapa suket godhong ora kudu ngerti. Lah kok kowe malah guntrong umas. Mung siji niku kok sing kula omong liyane ora. Aning watake Petruk dlewer-dlewer kanggo. Wis percuma iki. Ayo mangkat tututi. Wono mancan mudhun sangka gunung manut ilining tirta lumambak ing samudra laya kiya manbak manaut sangasinga berong ing aku nampa dawuh supaya tunggu
ngalas glagah tinunu la iki kok ana wong liwat. Weh, bakal tak prepeki kudu lunga saka papan kene. Ngalas gagah tinunu ana sing tunggu wujude macan. Sardula nggih, pun ngerti nek macan iki sardula. Terus iki bakal tak lepasi jebaring. Yen macan iki ora sira mergalayu, tangeh lamun aku bisa nulungi Koko Prabu Baladewa sak kadang. Pun monggo mawon tempuing senjata cakra. Kocapa sirna sardula sak jaran teji. Ing kono badar Sang Hyang Kala Gumarang. Aku kejuderan mergo senjata cakra Kresna dadi atur ana ngarsani putar. Sampunipun ingkang tengga wonten wana menika sirna mergalayu wonten kawontenan ingkang boten saged kula padhangaken jalan wana menika peteng badhe kados pun angin kula mitulungi dhateng kadang kula wis lungguh kono bakal tak tamani ajiku mujijat. Kepapak keprangguling mungsuh ing Matekadi Sara Maruta ing kono pedhot kang angen dalu metengi wana glagah tinulus sigra bisa sumilak biar padangan nata Agung Mandura samya pepanggihan kengrayi nata Drawati. Kresna, iki Koko Prabu wis tak trima bisa nulungi aku. Iki
Sapa sing paling senjata pitulung menika wau kula kepanggihan kalian Rama Penemban Cahya Dadari ingkang bisa madhangake pepeteng wana glagah tinulu. Gandeng kula kalian sampun pinangguh kalian Dimas Tyaki sampun timbul lan Kakang Dewa. Kula kalian dengan supados nundung pendeta ingkang manjing wonten Astina Sencaki mangkat. Papan keprangguling mungsuh bawatnya bentar mulaturi sang satru sekti iki Baladewa isih urip menungsa ora tatanan kowe gelem minggat kon Gunung Astina gelem minggat to boleh aku gelem lunga ya wis gilang-gilang kunarpaku wis glandang golek repot iki nek ra mundur didamu karo pendhita iki mau wis panas wah jan cilaka tenan ya Ndara Baladewa kawon Ndara Setyaki kawon pendhita pancen ampuh kula maju nggih didamu weteng kula bus panas kula mlayu Bagong arep didamu malah mlayu iki Ndara sedaya kalah kabeh pripun iki ya mengko aku tak njaluk tulung karo Rama Begawan Surya apa Cahya Dadari anu mawon saderenge ngejokke niku Bagong mawon ken maju ken tanding pendhita wau niku mboten damu niku wau kula kalian Bagong iki gaweane niku berat kula ning kok dum-dumane padha niku sing mboten kula trima kangelan kula Petro ki ming ibaratnya ming gedi bali Bagong nyatane seragam melu seragam nang panggung ora ngopo-ngopo mangjoke mawon mangjoke me diantemi karo pendhita iki mau didiam pus mudiar sengit aku lemu sengit alah Bagong ki reko-reko arep belajar dalang barang mun nganti iso pasaranku mati mula ki sadurunge iso dalang paten isik terus karepmu anu mawon etok-etok mriksani wonten kaca paeset Petro iki tandinge pendhita iki dudu sapa-sapa dawing kaca paesan mung adimu Bagong dijokke men diajar mudiar saiki le omong iya nggih kok kleru Petro nyun
manut dawuhing kaca pan ning kok ora ngandel. Wow, Bagong ten riki niki napa? Nang mburimu wah jan cenguk tenan kok. Kula sumanggaken. Rama nemban senjata pitulur. Ngremke paningal pandhek ngawoni mata melek kowe pendhita penyakit gelem lunga saka Ngastina. Aku gelem lunga yen Pandhawa wis tumekane Sinaga kan swara. Lepasing jemaring ing kono tumama Begawan Cahya ndadari Badar Kelurahan Badralaya. Bapak Bali, bapak isih sugeng, mundur. Aku agak nesu, aku ngalahke pendiam mundur. Bapak Bali gong, seneng aku ngalih. Bapak ngalih, aku agak nesu. Piye Kakang Semar ngalih. Ungkang angke rami gateng. Toko Capo pepes dayanira Begawan Surya Wasisa kalindih yudanira mengsahil wasman Badra Badar pukulun Bathara Guru.